Ayo Cok, siap. Pulang mulu pulang ke lahiran Nabi, Nabi masa Nabi utusan ilahi. Hai umat Islam, jangan keliru, ikut serta sesat Nabimu. Hai umat Islam, putra dan putri, untuk siap, gerak, hormat, gerak. Ya, adab kanan, kiri, gerak. Ayo para kanca. Atur wilujeng ingkang sami rawuh, ingkang rawuh mriki anemi wasapa, kita pengganti miyose nabi paduka, nabi Muhammad, nabi kang pungkasan, ingkang pranata para manungsa, ingkang regani supaya ngatoni toko, isi kormatan mulai berangga, bangun dan berdiri. Marilah
si mana mana si mana, tak sampai saya.
da du zon te Oh,
kanca ora rata supaya padane rasa sinau kono sinau sing ambisu ayo tolong sabaya doi lingon.